Semangat dong. Iya Pak. Kendoni anu mangan. Semangat. Brilian banget. Kowe lho, cah ceri kudune ya mudeng kok ya. Cepet malah nengen Mas ini. Nengen terus. Langsung sedati. Ayo le semangat le. Semangat le, semangat le. Semangat le, yo. Semangat. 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 Iki anu ya, chill readers ya. Orang bledos ya, ngerti-ngerti gembos. Iki wis tak coloki lho. Insiden bannya ngebos. Bannya ucul kok. Oh, bannya ucul. Bannya ucul sangko pelenge. Peleng nyokot ban. Wah, ada penampakan. Ada penampakan. Jangan ganggu aku. Hilang. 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 Mana? Mana? Oh, ngene to. Ya. Wis, hilang. Lha kok yo ngalese. Nah. Hilang. Di mana dia? Di mana? Di mana? Di mana? Iye, acting-e nek ya apik men. Wah, muncul lagi. Wah. Aduh, aduh. Semangat, Le. Semangat, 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 semangat. Iya, semangat, semangat. Aku yo anu lek melu ngeten lek. Tak kayak songkret, songkret, soundtrack. Yuk cung yuk, semangat, semangat cung, semangat kuncung, semangat, yuk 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 yuk. Lah kuwi ora enek anu ne lek bolongane kono kuwi. Lah kuwi lho enek bolongane nggo muter kuwi. Iso nang kene iso kuwi. Yo iso. Kebalik cung, kebalik. Tanganmu gendong ngene lho. Kayane kebalik. Gitu. Nah. Iki ne kene gini. Wah. Ora otomotif. Ora kok meh otomotif kuwi lho. Klub Ceri. Nah, ngono lho. Walah, pintere Den Mas Kuncung. Sak kok kontol. Hihihi. Gak iso le wes pol iki. Heh. Jengrake cedek banget masalah iki. Gak ganjel, gak botok. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Gak iso. Ini kesusahan teh. Iki aku yo menyemangati ya. Menyemangati. Aku menyemangati. Ayo menyemangati. Ya semangat kan tadi. Menyemangati. Menyemangati. Ya. Hah? Semangat. Nah, aku lho. Lek wir pahlawan, lek wir pahlawan. Tapi ya bener. Modenya aku nah. Aku nomi karo wedok kok. Lah aku nyak yo beri penyanyi nek nek kandang lanang yo males. Jadi aku grah kok karo aku ndang. Saiki tak sing perang kok ape ndang. Wedok ape. Semangat. Wah, iki gara-gara kowe, Dik. Mbok gawe ndek iki, Dik. Ora sujono ra ndek iki. Ndek iki karo sapa? Ndek iki meninggal.
Iya, ono nek karo tata klengker. Cek kowe beda arah kowe. Arah kate metu kono aku metu kene dhewe. Nah, tolol kowe. Kancane ngadem kok. Kancane ngadem kok lewat panasan. Ora wani kok iso lho. Lewer. Heh, gak iso. Keduwuran. Sesekke tak dadekne ndah. Gongan ngalah. Tok tok ganjil tok ganjil tok ganjil. Ngene. Golek anu lho. Cek. Iki kayu iki iso ora? Iki goni iki lho, Rik. Goni iki lho jumlahe. Goni iki lho kayu kan. Iki. Waduh, lah piye? Lah piye cah ceri nek wae ngono iki? Tak kira teko. Cah ceri. Arek ngono ahli mobil. Ahli ceri barang nek. Alah. Lah lah. Lah mobil gane momrot kok ngene kok. Nek diganti. Lah sing gunane ya kowe lho, Cung kuwi. Ora ora gunake aku. Lah aku ngono Bang Jael kok mlebu. Lah sok gembien ngono iki. Gembik. Yuk, yuk Cung semangat. Kok nek butuh bantuan ngomong. Ngomong to. Nek butuh. Lah aku lho wis ganti ngono kuwi wis ganti yo an. Pernah ganti yo an. Ganti dhewe no pernah. Wah, ndang munggah to, lho. Wah. Malaysia ya kata orang. Ora. Kuwi wis ngono kuwi enek pentokane ya, Jong. Rong tau gawe dongkrak ngono kuwi to? Dewe pas tau. Wah. Wah, kuwi bendino dongkrak. Tapi gitu. Wah, ada putih-putih. Hah, ada putih-putih. Ada putih-putih. Hah. Aduh, ada putih-putih. Ada goyang-goyang putih-putihnya. Goyang. Apa kita orang kita ya? Hilang. Mana? Di mana dia? Di mana dia? Di mana dia? Oh, muncul lagi, muncul lagi. Muncul lagi. Muncul lagi. Lah, konten-konten anu ge lo. Vlog lu sini mau ngaku. Lah ya konten-konten anu kae kok ya. Pelayan. Ayo konten yang kebon terus andi kae kuntilanak-kuntilanakan ngono kae. Pocongan. Heh? Pocongan yo wis ban kene ya pocongan. Mecikong sakti. Sakti? Bener. Mosok sakti. Kemringet. Eh? Jurusan anu, jurusan mangkat mulih sangoni. Baute dol. Eh, dek ben kae baute kurang ya, Lek? Heeh. Iki sing colok ndar nani to. Kuwi rasah dikeki lek papat ae. Dadine kaya ndeben kan lemung papat ndeben. Ndeben telu ne mon ade. Kaya opo? Somgar. Jebrot apa piye, Mas? Berarti kaya ditinggal iki. Lewer aku ndeben lewer.
Lewer, aku ganti iki kae baute beda. Baute sing anu. Sing gak enek pantokane kuwi. Nek enek pantokane gak kenek. Sing bolong kabeh. Iki. Sing bolong kabeh. Mung telu kita ora salah. Soale kurang jero nek enek pantokane. Amgara. Saya sampe mlebu teman-teman. Diwalik ae. Terang lek, sedikit, kunci dikit. Orang pan, sese sese macam, dia orang isotro, sese sese. Orang kasih dek, sedikit kas, sedikit biak. Iya lah, mentok. Mentok ni. Urung topan. Hei, mentok. Mentok ni kok. Ada foto nek? Eh, kapan iki iso tekan jero iki to? Dipenet. Iki lho, kene lho. Sik, mikir iki sik, wae. Beda banget beda nemen lho. Tuwa ora iso. Foto wae wis jero. Ora. Foto ora iso. Eh, tapi jongol deh. Ora iso, ora iso. Eh, jero wae. Nang, nang. Ora iso. Ora dan sebenarnya mencoba. Tapi enggak bisa dibaut. Ayo kita semangat, Rek. Ayo kita semangat, Rek. Ayo, Rek. Nah, bintang lagi. Kasih dibaut tapi bisa. Bisa ngomong sama siapa? Enggak bisa, Rek. Bahasa mau kita. Bintang. Kalau mana kok ratu sini ni, guyu tu, apa guyu? Beneran? Baca terus kelingan, kelingan gitu. Dah kencengi, kencengi. Kurang tak angin? Iya. Waduh ngeblok ya HP-mu. Rengemnya. Sorot. Mata nih. Pancaran sebagus
Wis bakah iki. Aja masih ora sang ngasih krek ucul bagi. Jojo. Triwaya dono. Pak disi. Jo. Dono. Kuncine pas bar-bar. Oh, ya, kak. Oke, kita sudah selesai, guys. Seperempat jam kita di sini. Wih, seperempat jam kita mengganti ban. Kita siap. Aku lelah. Asurah, ngewawa aku capek. Yuk. Yuk kita pulang. Aku adus lho badan. Yuk kita pulang. Selesai.